Ibu-ibu wiwit debine mau ngejak padu. Bayane baduk bilih mriku sampun rampung katurane enggal tindak mriki malih duh lah Pak Desukar semanten ugi niki didenggo karo MPR. ya Bangane padu karo MC-ne. Yo dijogati. Kono oleh nerakwati aku yo emoh tekono ngaleh nerasinden leci aku yo emoh. Ayo Bu, anak ibu mau kan joget ibu-ibu. Oh lo, ya. Oh ah, oh oh ah, dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke bawah sini. Tuku kreneng gawe wadah ganden kayu gawean mediyun pengen seneng nanggap sinden najan sinden ayu regane wis medun. Ompakipun wonten ing ati lega leni jumeneng ngancani ibu-ibu among tamu. Ayo yo live streaming siang menika sinangran video syuting Tata Pro sound system ARS Tata Pro. ayo jumeneng beksa niki kurang lebih yo mung kari joget ora ndak mangkat-mangkat. Oh iya. ibu-ibu senam ya.
ibu-ibu senggok. Saiki wis kebaka. Iya. Ati rujak mendak ngilangke rasa jemu. Wis ketemu. Ayo ya. Ayo ibu-ibu semangat joget. Hei. Ayo Len, pokoknya jak joget kabeh Len. Pas Ayo koyone nek pas iso sampe lho. joget kok. Ayo. Ae. Cinde. Para Kong Rambut Jiwa. Ayo Bu Bus Audio. Tata Production. Ayo ya. Cinta laras. Hey, hey, oh. Ati gerungan sarana. Asal. Jatuh Goyang. retro. Langgang pindo sesetia. Amangan sah dadi Wey. hiburan. Gue sakit, ayo. Kopi susu, susu Lara nek. ibu. Ayo. Suang manis aja wis mering dadi usaha Arawiya Cegah alungguhku. aja ragu-ragu prasasat ketiban daru tung gentak gentung Wah. jas bokonge piye Bu tung Leni. gentak gentung jas Leni, dalam rasa nggo ngono kuwi. Lah ngopo, Nggo ngono Pak? kuwi wong sengget ra gelem bar. lah Bu iki kok tekan omah ganti praktekne karo Pak kok ya Pak tung gentak gentung ah ngono lho kelingan Bu nggih lho kok lenggah meleh dereng bubar lho oh dadak dilokke barang lho Bu nesu ta Tung gentak gentungi ra kono ki manggone. Tung Iya. gentak gentung ngono. nah bibar niki Mbak minta lagu apa Hah? Ayo Mbak lagu dangdut juga bisa kok bisa nyanyi semua perahu layar oh lagunya sing pripun han numpak kue rambayar nih kan heh ora ngono kuwi ha Karo senggot ki aku kelingan biyen duwe sedulur lanang jenenge Mas Tolo. heeh Lah iya, Ah, Mas nggih. Tolo ki biyen tau ngomong karo aku, anakku buat nyanyi. Mas saged nyanyi nggih berarti anake Mas Tolo sing niki. Kowe kok gelem ora gelem, kuwi kudu nyanyi. ya Mbak Mergo kedah biyen nyanyi bapakmu tau ngomong karo aku, kuwi nek duwe anak wedok baut nyanyi. Mergo aku lak ya melu ndongake muga-muga sowane Mas Tolo murut kasedan jati ditampa nang ngersane Gusti Allah. amin nggih. Dilebokke ning suwargan jati. amin Lah, yo. wong ya piyayine cantik putih kok ya glowing Lho anake bisa. Mas Tolo. Lah iya bar niki nyanyi perahu layar nggih, Mbak? Nggih. Oh, sampun. Wis ketara rasa dadak ngomong Lah kok ketor. Jenengan ki kok ya. Tutup riyen nggih. Ya. Saiki wis kepatha dadi rejak nandhek manut
tetep putrinipun Surgi Kang Mastolo Nggih. tetep kudu gelem ra gelem kudu nyanyi. Sarang-sarang